pujak lawan puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang maha welas kelawan asih saking kelas para kanca nyuwun agung pangapunten nyuwun sembar pangapura bini kirang tata kelawan titi saking kelas para kanca nyuwun agung pangapunten nyuwun sembar ing pangapura seniman lan seniwati seni sandiwara Wiramadala dipun pimpin Den Mas Raden Suleng Sekretaris Sapepe Sultan Haji Prayono alamat Desa Tenggolan Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat sedaya saminyakseni sedaya sami mirengaken sedaya sami kumpul lelampahan cariosan ing waktos dalu puniki pinikirang tatak lawan titi saking kulas para kanca sesepuh Jatiraga nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang senyata besok mareman sesepuh Jatiraga yen wonten raganan ing sesi srengenge kenggal lima lintang alit bungareng siti sawiji tanana urip pengisun karo sampean benjang belai sampun akhirnya zaman yang masih tapak wayang-wayangan tugas mong belah mong bisa melong-long mata munanang sakit sapi bisa ngucap kawe kaget maning rebeng-rebeng durung mati sukmanira wis ngelayu
durung mati sukmani rawis ngelayang katon kelun ketinggal sing ketebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semplak ngrawel nggropak mencelat ning gange tunggal Aduh Gusti kulane ampun mamaku jatiraga mimiku serang seperangkat saipun bapak panitia ibu panitia keding serang pemuda jatiraga kang ditembanggi Mas Udin nok iput sing losari brebas dewek sing mirangakeun Mas Udin nok iput minangkane ponakane Mama Jirus tikang paling eman sareng aya denok bonde denok sing 2925 Mama Yanti kang dijangkung mimi hajat carini keding mimi hajat carini sing denok cinsa Mama Kaji Udin Mama Kaji Udi calonku taman sari dewek sing mirengakeun sareng akadus Tomi saking Jati Tengah akadus Tomi Adoni sing duwe budaya Jawi keding mimi dandi nok opi saking Rekobot Bapane Fahri akadus Tomi keding saking Jati Tengah matur kesuwun sareng bapane Fahri keding sing di jaluk sampun lali bapane Fahri bapane Fahri saking Kecipir Blangko Kang kadus bagas Mama Vera keding ngaturaken matur kesuwun Mama Helen Mimit Sariman ngaturaken matur kesuwun Mama Helen matur kesuwun Mama Helen Mimit Sariman Kang kadus bagas keding Mama Vera keding kang ditembangi Mas Dokter Ludi beli langka Papane Fahri saking Kecipir Blangko mimi ajat sarni sing denok cinse Mama Helen mimit Sariman ayo denoke keding minakanit salotuan rumah dewek ayo denok bonde denok salotuan rumah saking Dongkal Sukasari Mas Udin nok iput saking Losari Brebes dewek aduh Mama Yanti kang dijangkung kangku waru wong sing paling ganteng
ibuku warwe geding minangka mamae puja dewek Mimi dan di serang kopi saking rekeboteng geding Mimi dan di gombal merang sapujogan kariwong demen rasa keseden akadus tomi saking jati tengah sareng adoni sing duwe budaya Jawi kang mirengakeun mamaku jati tengah mimiku jati tengah kang kadus pagas sareng mamaku jati raga kang mirengakeun mamaku jati raga mimiku jati raga mimi cariman mama Helen mimi cariman kang kadus bagas mama Vera bapak pari saking kecipir blangkong Mas Udin dewek nok ipute geding hari aja lali masalah Bapak Hendi serang Andri bos Puma Andri bos Puma direk aturaken matur kesun Bapak Hendi Mas Kudin nok iput teh geding minangka sing losari dewek nok iput Mas Udin Mimi hajat sarini sing denok cinsel memakaji udi calonku taman sari dewek aduh Bapak Fahri sereng Kang Lurah Nono minangkane Kang Lurah Jatiragae geding Mamai Nugi bos proyek Jatiraga Marani Jati Anong Pangkalan Jati Barang cakep hayu nonton sandiwara sindene masinu wah tua dalam semono menung aja mungkiri lamun uripe seneng ning tembang aduh Mas Dokter Ludi Bapak Fahri adoni sing duwe budaya Jawi Medan dia kadus Tommy Mas Kudino Putih geding minangka sing losari Brebes aduh Mas Udin mamaku Jatiraga najan dilelipur bikelipur tanpa lawas tadi kelingan Andri bos Puma Bapak Hendi Mimi ajat sarini sing denok cin sama makaji udi calonku taman sari dewek aduh Bapak Nepari saking kecipir blangko Adoni dalan Adoni sing duwe budaya Jawi sareng
Aryane Geding kang mirengaken Bapak Hedi Andri Bos Pumai Geding Adoni akadus Tomi Demek kang mirengaken aja lali selawase akadus Tomi Adonia Keding angin sirtit gagaraji waktu kita pertama kenalan Mas Tokerludi sumpah janji barengan ora bakal pisahan gagaraji tangkalan pari dadi saksi cinta ning dina mingguan Adoni akadus Tomi madu janji ning sor pelem gedonggin Sumas Ugi Taman Kembang mewangi lan ranggon paku alam gagaraji sing indah dadi kenangan ning gagaraji sirkuit tempat wisata ning gagaraji pertama pandangan mata Mas Tokeludi Mas Udik ning gagaraji wisata paranormal ning gagaraji impian lan kenyataan Adoni alam sirkuit gagaraji Mas Udin greges ati krasa nangis kenal karo Kidoda sing kota Majalengka gagaraji angin roji saksi abadi tuh kepriben ora bisa ngilangaken Adoni bayangane kaya anane jero angen pengen memang tak akui durung demen Adoni tapi kian rasane wis banget kangen apa kian wong sing wis kena atine Adoni pribadine ngambaraken kebaikane aduh Gusti tulung satuaken ati wis beli bisa
rasa beli kuat ya nyawang dewe keliwat adoni urip rasa kaku sedina ora ketemu rasa senang atine nyawang manis meseme adoni apa maning yen lagi dodok loroan durung ngomong atine rasa deg-degan adoni apa kian adoni wong sing wis kena atine adoni pribadine ngambaraken kebaikane adoni aduh Gusti tulung satuaken ati wis beli bisa pindaning si jene ati rasane ngati yen durung dadi siji ati rasa beli kuat yen nyawang dewek liwat adoni akadustomi urip rasa kaku sedina ora ketemu rasa senang atine yen nyawang manis meseme adoni apa maning yen lagi dodok loroan durung ngomong atine rasa deg-degan dudu saking kula ngrebut sintane wong siji tapi senyatane Mas Udin ora bisa kelalen nok iput umpama cinta nok iput bisa dicegah perasaan ora beda pira Mas Udin nok iput mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin kerasa hancur bisikan cinta Mas Udin nok iput wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya kakang kula pengen kesanding mimiku jatiraga senajan ora dikawin Mas Udin kang kula rasane prihatin Mas Udin nok iput wong loro ana ikatan batin Mas tetelu di Mas Udin lamun cinta bisa diukur Mas Udin nok iput omong ganggu lakine batur kang kula sifate wong wadon Mas Udin nok iput gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur
jan buktine batin kerasan jero bisikan cinta Mas Udin wis nempel ing